Bagus Adi yang sudah dari Pondosa Sekatan. Saprene nggon ku ngenteni janji prasetyaning ati kadung tresno ning sliramu wong ayu ra eling dina lan wektu ning atika kon ra bisa ilang saya suwe saya rakan ruang senajan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dodo bondo nanging lunge ting asmara Mas semuanya saja Kakek Mororawo yang ingin bergabung bersama Radista Musik nanti pasti ada waktu yang kami adakan ya. Saprene nggon ku ngenteni janji prasetyaning ati kadung tresno ning sliramu ayo ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan panganan saanggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayo ta anti-anti japijer semoyo wae aku tresno karo kowe teganing atimu tansah gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dodo bondo nanging lunge ting asmara ukurane tresno dodo bondo nanging lumiting asmara Enak gak Mas?